Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi ahlu sidqi wal majdi wal wafa. Amma ba'du fa ya ibadallahu usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Alhamdulillah dalu menika kula kalian panjenengan tasih dipun takdiraken dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat wal afiat, sehingga kula kalian panjenengan saged silaturahim, saged omong-omongan malih, saged muwajjahah malih. Mugi-mugi muwajjahah ingkang sae menika bener-bener dadosaken sunggalipun muwajjahah ingkang manfaat maslahah fid-din wa dunya wal akhirah. Ingkang nomor kalih nyuwun hadiah Fatihah dumateng Mbah Ki Soleh Darat, Mbah Ki Nai Banten, Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Abdul Karim Banten, Mbah Tim Pandeglang, Mbah Ki Ma'ruf Bunglu, Mbah Ki Abdul Karim Lerboyo, Gus Nawawi, Mbah Yai Marzuki, Mbah Ki Idris, Gus Tohir, Gus Bahru, Mbah Ki Mahrus, Gus Imam Hukum, Mbah Ki Abdullah, Mbah Ki Fadil, Mbah Ki Abdullah Jauhari, Gus Maksum, Mbah Ki Alawi, Mbah Ki Anwar, Mbah Ki Mansur, Mbah Ki Aziz, Mbah Ki Abdullah Sirat, Gus Mat, Mbah Ki Jazuli, Gus Mi, Gus Munib, Habib Ja'far Syekhon, Mbah Ki Hamid Pasuruan, Habib Muhammad Al-Maliki, Syekh Yasin Al-Padani, Syekh Amin Qutbi Al-Madani, Habib Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzanji, Habib Abdurrahman Ad-Dibai, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsi, Habib Abdullah bin Husain bin Tohir, Habib Ahmad bin Hasan Al-Atos, wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. Ini bagi Damiri, Pak Haji Syaiful, Mas Agus, Mas Samar, Mas Pur, Mas Mama, Mas Fuad, Mas Joko, Kak Nur, Bu Umi Kulsum, Mas Sentot, Mak Ahmad, Pak Lan, Pak Ran, Pak Herlambang, Pak Thomas, Pak Budi, Pak John, Pak Anwar, Pak Imam Murtado, Pak Haryono, Pak Dardiri, Pak Sukri, lajeng Bismo Al-Fatihah. Ya. Tenggene Mbak Lis niku putune Maktun niku garwane Mbah Ki Halim ngoten. Probolinggo mereka mati ngoten. Lajeng tenggene Gus Farid Wajdi niku nggih sido putrane Ki Ahmad Siddiq Jember. Rumiyin Gus Fuad niki teng mriku ngoten. Gus Farid ben muga-muga mawon husnul khotimah, dosane pinapura, ngamale diterima ngoten nggih. Lahumul Fatihah. Ya kana ya mustaqim wa bi alim rabbah. Mbah Sukeni, Pak Sudarno, Mbah Simpen, Mbah Kisruh, Mbah Indun, Mbah Bani sekalian, Mbah Kromo sekalian, Mbah Sukarti, Mbah Supriyono sekalian, Mbah Mistar sekalian, Mbah Sarpiem sekalian, Mbah Tiljani, Mbah Hasan, Mbah Madimin, Mbah Tarmusi, Mbah Irjan, Mbah Marijan, Mbah Panen sekalian, Mbah Mukinah sekalian, Nunung Haryadi, Mbah Samiti, Mbah Rah sekalian, Mbah Suro sekalian, Madeni, Mbah Kromo sekalian, Mbah Sukrin, Pak E Mulyono, Bu Sriatin, Heri Susanto, Mbah Kasmorjo sekalian, Mbah Atmo Wiyoto
sekalian. Lahumul Fatihah. Ini Fatihah dirangkep mawon lahumul Fatihah. Dalu niki mengke nahlilne Pak Yasin, terus Pak Nawawi niku kakane Mbok Fuad niku nggih pas sedo mawon. Lajeng niku wau Gus Farid Westi putrane Ki Ahmad Siddiq niku wingi malah sedone wingi niku terus pundi. Lajeng kula njaluk Fatihah Gus Ki Anwar niku, Ki Anwar Lirboyo sakit operasi wonten Surabaya. Al-Fatihah. Niki mangke tahlil kalih ngerantos Mas Anwar Iskandar mangke ingkang badhe matur teng ngarsa panjenengan Mas Anwar Iskandar ngoten. Monggo awake dhewe niate ditata sebab niat itu akan menentukan sekali kepada apa yang kita lakukan. Sing perlu kula omongne teng mriki Sabtu teng Jakarta enten bom-bom. Yang kula omongne teng mriki Sabtu ya panggal tak omongne, bolak-balik wis diomongne bahwa Jawa Timur ini pemegang rekor tertinggi untuk Indonesia bagian timur dalam bidang pelecehan seksual untuk anak-anak SMP dan SMA. Niku merupakan satu gambaran yang real dari pemetaan Menteri Sosial Bu Khofifah. Mula niku awake dhewe niki mestine kudu evaluasi. Berarti dakwah yang kita sampaikan kan ngoten berarti. Niku perlu enten muhasabah, introspeksi. Padahal kita tahu bahwa Jawa Timur niki tolok ukur umat Islam di Indonesia. Bahkan aib juga nomor 1 di Jawa Timur. Jadi susah nih. Mula niku kula ngajak pengene panjenengan anak-anak awake dhewe bolak-balik ngomongi sampean waleh kupinge ngesek nyonyor kabeh wis ben. Niku diwasi ngoten nggih. Samping diwasi didongakne. Lek dalu diwacane alam nasroh laka sadroh cara wong kuna-kuna biyen ngoten. Anak-anak awake dhewe niki diwasiku anfusakum wa ahlikum. Diwasi saestu niku. Mengke lek mboten ngoten wong menurut salah satu pujangga Arab niku diomongne al hayatu hiyal jihad, bahwa hidup itu adalah perjuangan dan perjuangan itu mesti berkorban. Tapi kalau kita menginginkan satu kehidupan yang bermakna perjuangan, satu kehidupan yang hakiki, maka kita harus mau berkorban. Islam adalah satu agama yang menuntut dan menganjurkan kepada pengikutnya untuk memberikan segala apa yang dimilikinya dalam rangka ta'abbud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dari itu
awake dhewe ngluwangne wektu mbuh 10 menit apa setengah jam ndongakne keluargane lek bengi. Awake dhewe niki susah. Ya bagaimana ndak susah wong satu kenyataan kados mekaten. Awake dhewe kudu susah niku. Ya bener napa sing domongne Kanjeng Nabi niku wis jan bener banget ngoten. Sing domongne Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi nate dawuh hirap tarot bati zaman ini lek wis zaman itu zaman akhir niku wong niku luwih mentingne dunyane timbangane anake. Padahal anak niku ya jane termasuk dunya. Tapi nggih ngoten niku Kanjeng Nabi dawuhe ngoten niku. Lah karena mentingne dunyane ngalahne anake sehingga wong tuwek niku mboten welas tenggene bocah niku ora duwe tata krama tenggene wong tuane. Niku wis diomongne Kanjeng Nabi lawas. Mula niku awake dhewe ora usah ngono. Awake dhewe nggih panggah mawon. Artinya orang tua niku nggadahi kewajiban ndidik tenggene anake bab tatanan agama. Jadi awake sampeyan niku punya kewajiban untuk ndidik nanggone anake bab agama. Mboten dosa sampeyan. Mboten dosa. Dadi awake dhewe punya kewajiban ndidik anake awake dhewe nang agama. Lek mboten dosa. Lek ra iso ndidik dhewe nggih digolekne guru kon sekolah Arab, sekolah madrasah karo nggih. Sekolah madrasah niku sakniki ora payu ngoten. Mboten payu. Betapa bangganya awake dhewe kalau matematikanya dapat 11 terus agamane oleh 3. Lho niku nggih napa mboten? Lah nggih. Niku berarti kan menunjukkan satu bukti ngoten bahwa ruhul jihad yang kita miliki ini lemah berarti ngoten. Mula niku sepindah malih anak-anake awake dhewe niki pung kita ini masih diberi kesempatan urip teng donya niki. Di Lungkas sampean modar lho Kang. Di Lungkas itu kita akan berhadapan dengan Israel. Yang Israel niku ora iso disrit ngoten nggih. Karena sampean memiliki fasilitas atau karena kita memiliki backing maka mati kosek ngoten niku mboten iso. Jadi kalau Israel niki pun teko berarti awake dhewe harus memiliki persiapan. Mula niku zaman sakniki yang namanya haya niku maknane isin. Yang namanya isin secara alamiah mawon nafsaniyun niku pun boten enten. Apalagi imaniyun. Mestine secara naluri wong niku lek wong niku buka aurat niku isin. Niku gak usah agama kadoan. Tapi sakniki ambung-ambungan ning dalan niku mboten isin. Dadi hayak niku lho, hayak wis wong niku kaya-kaya wis isine ilang ngoten. Dadi kula teng mriki namung ngomong mawon teng panjenengan anak-anake awake dhewe. Melihat situasi dan kondisi sekarang ini sudah nggih ngoten niku belum berbicara tentang radikalisme, belum berbicara tentang niku muncul lagi sakjane wis rada suwi niku nggih apa niku gerakan Fajar Nusantara. Niku kan wis rada suwi. Dadi awake dhewe
Kanjeng Nabi dawuhe wa yukassiru auladaz zina hatta annar rajula la yusial mar'ata ala qari'atit tariq niku wis biasa. Sehingga sampai kalih Kanjeng Nabi domongnya akan banyak anak-anak yang bapaknya ora jelas. Dan ini ditemukan oleh Bu Khofifah di daerah Jawa Timur. Sudah ada 216, sudah ada 106 yang bapaknya ora nek jundrunge. Sehingga sampai wong lanang badok wong wedok nang pinggir dalan. Lah niki dawuhe Kanjeng Nabi ngoten. Niku lek diterusne kan yalbasuna juludal dhani ala qulubid diab umassiluhum fi dzalikal madaini kok niku kan jelas hadis niku. Jadi banyak orang-orang yang berbulu domba berhati serigala. Kan ngoten. Awake dhewe wis lah awake dhewe sojo anak-anake awake dhewe diambres slamete. Dalam situasi dan kondisi seperti itu kita niki harus ngundeli ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Ngoten. Jadi kudu jelas wis pokoke lek ora niku mboten. Ngoten. Ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Niku penting. Sebab saniki muncul aliran-aliran sing rena-rena ngoten. Jadi pun kula mengke gladur sing penting piye ambriye awake dhewe niku mampu memberikan warisan tenggene anake awake dhewe berupa sesuatu yang paling bernilai dalam kehidupan. Nggih niku kalimah tauhid asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Al-Fatihah. Iya. Panjen kula mriki wong nggih niate nahlilne Pak Yasin. Pak Yasin niku mbiyen lek mulut ngeten iki bakdo mulut mesti teng Jam Saren mriku. Teng Jam Saren niku nggih ngaji ngeten iki. Terus sakniki malih Gusti Allah niku kula lek mulut dalah kok ya Fuad niku oleh ponakan kula ngoten. Dadi lek mulut malih mriki ngoten. Dadi ngeten iki Pak Yasin ya nggih roh mawon. Wong mati niku panggah roh ae. Wong mati malah luwih roh timbang sing urip. Nika Hubeb An-Najjar nika kula omong jenengan bolak-balik hanya mengatakan ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum begitu Hubeb An-Najjar niki dipateni munyer-munyeroy terus muni qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal. Jadi ngerti Pak Yasin nggih ngerti istabsyiru bihi. Jadi ngerti niku. Jadi awake dhewe nahlilne terutama Pak Yasin, Pak Nawawi nggih nahlilne mbae awake dhewe, bapake awake dhewe, buyute awake dhewe canggahe udeg-udeg gantung siwur, bedhog bosok lemah amblek apa-apa. Jamil anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa ila hadrati sayyidi syada Muhammadin sallallahu alaihi wasallam زوجي أولادي ذريتي وأصحابي نبينا آدم نوح إدريس إبراهيم إسماعيل موسى إسحاق الخضر إلياس داود نبينا سليمان إسحاق يعقوب ناصر كسادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والحسن حسين علي محمد بكر جعفر الصديق علي الأريبي محمد دبت موسى الكلمي سيدنا زيد علي رضا محمد جاش دياس شرح شاسر شاسس مسعود حنا مريم مصطفى جاس فاطمة عيسى وأزواج رسول الله حمزة عباسين وأوصان البدر من المهاجرين والأنصار رضي الله عنهم مصنفين مؤلفين سيدنا أحمد المهاجر عبد الرحمن سيدنا محمد صاحب المربد سيدنا علي سيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي بعلاوي سيدنا أبي هريرة سيدنا معاذ بن جبل نسم كسحنا عمران بيدة بن جارة سيدنا طلحة حسن الزبير بن سعد سيدنا عبد الرحمن بن أوس القصر رضي الله عنه هذا الله بركاته وأسرار وأنوار وحجة محبة وكرامة في الدين والدار الآخرة lahumul fatihah. Alhamdulillah.
إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم Sultanul Auliya Zaman wa Aglihi wa Imamil Lautat wal Abdal wa Sairi Auliya Ta'ala Aina makan masyarikil ardi la magharbiya bariyah jibal sena wasal qurani Syekh Muhyiddin Nabi Muhammad Sultan Syafil Qadir Jailan bin Soleh Musa Jam Katausat Syekh Ali Muhammad Ban Aqsoban di Syekh Hamid Muhammad Al-Auzali Syekh Hasan Dikri Mat Abdul Karim Al-Wisri Syekh Hasan Nasrali Syekh Muhyiddin Larabi Ahmad Badawi Sena Kandaya Samad Rifai Sebre Mata Setaki Tinadam Salma Surbi Abi Sya'ar Syekh Junaid Al-Badawi Syekh Surya Sakoti Syekh Ma'ruf Al-Qurhi Syekh Daud At-Ta'i Syekh Habib Al-Ajami Syekh Hasan Basri Syekh Binun Al-Misri Abi Madyan Syekh Abi Yazid Al-Bastoni Syekh Abi Labas Al-Mursyad Al-Sakandari Al-Qutil Haus Al-Habib Abdul Haddad Wa Usuli Jami'i Sufunus Sunni Fil Kutub Jamilus Salawat Al-Qutilan Fasmar bin Abdurrahman Al-Atosali bin Abdullah Barus Habib Abdullah Abdurrahman Ja'far Habib Ali Habib Abdullah Idrus Habib Muhammad bin Abu Bakar Sekaf Habib Ali Habib Anis Habib Soleh Habib Muhammad Habib Ali Habib Tohir Habib Muhammad Habib Abdullah bin Husain bin Tohir Habib Ahmad bin Hasan Al-Atos wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim ma'adallahu barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa hujjatihim wa haqqatihim wa karomatihim fid din wa adnil akhirah lahumul fatihah Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Suhada ulama il amilin awliya sualin fi jamaturah khosun awliya tis'ah muassis ma'had nggih pendiri-pendiri Nahdlatul Ulama nggih kiai-kiai sing teng Blitar niku wadah termasuk Pak Maksum yen sing bar Pak Yasin niku Pak Maksum masuk Ki Zaid termasuk wadah Blitar niki wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim adallahu barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa hujjati mahabbatihim wa karamati fid din wal akhirah lahumul fatihah Bismillahir rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in abaina wa ummahatina wa asdatina wa jaddatina kholatina ma min masyayikhina jami'il muslimin muslimat mu'minin mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat min ummati sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khususan ila man kana til qira'ah wa tilawah bisababi antal bismihim niki Pak Yasin wa usulihi wa furu'ihi wa man intasaba ilaihi lajeng Pak Nawawi nggih sami mawon sing kula sebutne wau kabeh Anallahu ta'assahum birrahmahul maghfirah wa saknul jannata birahmatihi al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim Ya kana abiyat musta'an asrabih ini keluarga kula keluarga panjenengan sedaya keluarga Mbah Tim niki kabeh sak putune sak anak-anake nggih tenggene anak-anak jenengan anak-anak wong desa mriki niki sekolahan niki ditungakne muga-muga dadi lari-lari sing saleh salihah min ahlil ilmi wa ahlil khair ala hadhihi niyyah al-fatihah Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واغفر لي ولوالدي المؤمنين آمين Bismillahirrahmanirrahim tenggene keluarga kula keluarga panjenengan sedaya keluargane Mbak Tim niki keluargane Pak Wil keluargane nggih keluargane mriki kabeh njaluk teng Gusti Allah mengki lek pas iya ka na'budu wa iyyaka nasta'in niku badhe iltifat berarti cedheke awake dhewe Gusti Allah wong Gusti Allah niku wahib kok ngangge kata-kata iyyaka namung dhateng panjenengan kula nyembah taksis lan namung dhateng panjenengan kula njaluk tulung muga-muga ditakdir kalian Allah kanthi takdir bejo mulya selamat dunya akhirat lek mati muga-muga dipateni kalian Allah
kanthi mati husnul khotimah. Kalih muga-muga Blitar niki masyarakate kondusif ngoten nggih. Al-Fatihah. Ya kana abdi ya kana sta'ana suratan suratul ladzina an'amta 'alaihim wal maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sepindah malih tengene keluarga kula, keluarga panjenengan sedaya, keluarga Mbah Tim niki masyarakat Blitar niki nggih pejabate, rakyate, aparate didongakne muga-muga selalu angsal taufik lan hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanca-kancane ade sing gadah hajat muga-muga dikabulne hajate, sing sakit muga-muga enggal diparingi saras, sing utang muga-muga ndang iso nyaur, sing susah-susah muga-muga dijoli bungah kalian Allah. Lajeng sing nyambut gawe angel muga-muga diparingi rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking ngarsanipun Allah. Sing golek bojo muga-muga ndang oleh bojo, sing pun haji muga-muga tetes hajjah mabrur, sing dereng haji muga-muga ndang haji ngoten nggih. Al-Fatihah. Alhamdulillah.